Adel sing dua, gue berondong dua, Mama Adel. Ayo. Grup Tarmek, grup Beduk bergoyang. Kakak Bayu. Apa itu? Bayu. Ngomong paling enak jadi randa. Ayo. Urip bahagia ketumpun dunia diperduli ngomongin tangga apa nyatane kula beli sudi apa mama Bayu terkira Ayo. mama Bayu sayang cari seneng nyatane apa cara baik Ayo. ngomong apa sing penting kulah suka orang mikirin orang ngurus Ayo. sing penting ganteng lakli duwe rapi apa Ayo. cara baik mama Bayu ngarep ngomong apa sing penting Wah. kulah suka orang mikirin mama muda orang ngurusi sing penting ganteng lakli duwe
dukun boleh sok mangga.